Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para bocah sugeng pepanggih wonten pawarta di Kafe Telu tepakin kula Muhammad Josi Putra Kurniawan ingkang dinerangake pawarta kang asifat fakta lan wal paling enggal kecelakaan tragis nglibatke motor lan truk ing dalan raya Surabaya Mojokerto setunggal tiwas. Mojokerto dina Rebo 15/10/2025 kecelakaan lalu lintas sing ngerisi kedadian ing dalan raya Surabaya Mojokerto tata ing wilayah Komandan Kecamatan Godog Kabupaten Mojokerto. Kecelakaan kasebut nyebabake wijining motor lan truk turun nyebabake pengendara motor tiwas ing papan kedadian. Korban diidentifikasi minangka Bambang Sudarsono umur 35 tahun warga desa Dadi Kecamatan Gedik. Miturut saksi mata kecelakaan kedadian nalika Bambang nyopir motor Honda Beat ngandhi kecepatan dhuwur saka arah Surabaya menyang Mojokerto. Nalika tekan ing lokasi kejadian Bambang nyoba nyalip truk tronton sing anane ngarep, nanging nalika nyalip motor Bambang diduga kesenggol truk kasebut nyebabake teknologi ilang tiba ing dalan. Ing wektu sing padha saka arah ngelawan ana truk liyane sing liwat. Amarga jarak sing cedhak banget, truk kasebut ora bisa ngendhaleni Bambang sing dibolang. Kecelakaan tragis ora bisa dikendali. Ini di krom. Nah, mana nih? Ini yang korbannya. Ini tolong king siapa nih? Orang nampak nih. Nyaman Hyundai. Udah punya kamu putra kamu menjauh dalam bodi ho. Pak balap liar. Jual Pak Irman. King boleh. Tapi lagi.